Dek mau rene diterke sapa, Nduk? Kula kalih ibu Pak Dalang. Kalih ibuke? Nggih. Ya iya. Teng pundi-pundi nggih kalih ibu. Ya golek ijang ngono ben diterke. Dereng ngenten Pak, Dereng ngenten. masih pengen fokus sendiri dulu. Oh, ngono. Karir. Nggih, karir. Oh, iya. Cita-cita pengen jadi orang sukses mestine, Pak. sukses. Nggih. Sukses ki ya usaha nyonto karo itu Mbak Indira kuwi. Kuwi Lah kula nek ajeng sinau teng mriku malah dijual lho Pak Dalang. malah dijual. Ditawake teng Facebook kok. Lah ya nyat sampeyan ki ketok ya kemedal ngono. Astagfirullah. Ya ora kok ya sampeyan. Maksudnya ki suarane sing didol nggo nyanyi ngoten lho. Nggih, niki pokoknya fokus pengen single dulu Pak Dalang. Mungkin ya. gadah yang jan marai enggak fokus, enggak bisa fokus. Enggak bisa fokus. Ya. Nggih. Ya, lanjut. Mugianto berkae ngawiti anti kamu tansah Suwuk nduk. Matur nuwun Mbak Yovika, duduk dulu. Nah, ya. Induk, nah, kita tampilkan binatang tamu. Sopo? Mbak Indira. Nah, yo, disepoti sampak menyuruh yo. Betari Durga Spotmu wis paring pas iki ngono kuwi. Muni mbok dipadani rencange ta bucange. Wong dandanan ngene iki mosok ya tulung tok gendret ngono ya ora patut. Ya apa ngono panik iso sampak nyuruh. Ayo buta kok. Tapi anak kadal tapi. Aduh. Ngaturaken wilujeng dalu Biyong Cange kalian Biyong Limbun. Nggih, wilujeng dalu. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Nggih, alhamdulillah. Dalu menika sowan wonten ning Kedung Ombo. Kedung Ombo Mantingan. Nggih. Dalemipun Ibu Muji. Nggih, Ibu Muji jan luar biasa malam hari ini. Luar biasane disembadani saestu. Nggih. Kula teko suguhane full yo. Full. Lawuhe sambel bawang. Heeh. Goreng endhog. Heeh. Yo sambele, Mas. Sambele piye? Asin. Ketoke sing